Oh, Anggablak. enak. Aduh. Kompet opo, Bro? Itu sing Terus tak. sinae. Duduk iki, Bos. Kita pun dia, Jo. Anu lali. Lali. Oke ini lagi eling. Oke ini lagi eling. Piye terus? Balik tahlilan nih ngono kuwi. Oh iya langsung teriak aku los. Tapi aku mau balik kerja langsung los. Dawa. Wis aja. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, assalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Wa qala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bima addatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatur rabi'atu wal maqalatur rabi'atu wal isruna utawi makalah ingkang kaping 4 wal isruna lan 20. 420. Heeh. Anu apa kalih dasa sekawan. Kalih dasa sekawan ya. 420. 420 nggih, Pun. 420 ya atine. Hah? Ya 4 iki 20. Piye iki? Bu. Iku anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, isine man kharaja min dzullil maksiati ila izzit taati. Man utahe sapa wangi kharaja iku metu sapa man min dzullil maksiati saking inone maksiat. Maksude diwale, maksiat kang ino. Ila izzit taati maring mulyane taat. Maksude taat sing mulya. Apa ana taat sing gak mulya? Wa hadzalan utawi menika susunan min dzulil maksiati ila izzit ta'an iku susunan iku min idhafatis sifatil mausufi termasuk saking bab ngidhafahaken sifat teng mausufe. Ae maksude nek dijabaraken man utawi sapa wae wong iku taroka ninggalno sapa man al maksiata teng maksiat allati kang tusayyiru ndadekno sapa apa lati ngono lati hu ing man zalilan dadi wong ina wa amilalan sapa wong kang ngamal sapa man ataata ing ketaatan alati kang tusayyiru ndadekno apa lati hu ing man azizan dadi wong sing mulya. Jawabe akto moko bakal maringi Mas yo artine sakjane wis tapi mergo syarat nih. Berarti akto maringi huteng eman sapa Allahu Allah salah sifatin ing telung sifat mahmudatin ingkang mahmud. Langsung ngono. Sedeng disebut. Wong wedok iki. Wedok Mahmudah, enggak apa. Lah niki jawabe sing ngendikane Kanjeng Nabi man kharaja. Aghna moko bakal nyukupi sapa hu ing eman sapa Allahu Allah utawa gawe sugih hu ing eman sapa Allah taala min ghairi malin kelawan tanpa bondo tanpa harta yunfiku kang ngentekno sapa man hu ing harta. Oh, iki saiki. Lho, engko sik ana ringkesane iki kok. Sik dhisik. Piye? Ya, bal balik bisukuni qalbi kelawan tenange atine. Iku wis nemen iku. Wa ayyadalan bakal nguataken sapa Allah ing eman ai maksude kowa nguataken sapa Allah teng eman min ghairi juntin kelawan tanpa tentara. Ai maksude asaki ro. Asakira. Kira. Pira-pira bala tentara batalion yu'inuna kang nulungi sapa asakir hu teng man bal balik kuatine kuwau bi kuatillahi kelawan kekuatane Allah. Wa azzalan bakal mulyakno sapa Allahu teng eman niku ae maksude holaban dadekno menang. Sapa Allahu ing man ala aduwi ngatasi musuhe. Min ghairi asyiratin kelawan tanpa bolo. Wah, iki kan ono ring kesane Mas. Sugih tanpa bondo. Lah ngono kuwi. Iya to.
digdaya tanpa aji mimah mawi pasrah tebih ngene ajrih ya lali ngono kuwi wae Biar ele. Jawa pinter ya nek anu ya sugih tanpa bondo maling Tukang, Pak. oh iso Kuli sugih tanpa bondo, Pak. bondo Bondo apa? bondo tenaga Lah, iki kan orang gue duwe iki. enggak tanpa bondo iku sik nggon bondo iku bondo dengkul ya bondo iki ndak wis jan sugih tanpa bondo tenan pokoke taroka niku wau prinsipe kharaja min dzulil maksiyah ila izzat ta'ah niku langsung dadi sugih tanpa bondo digdaya tanpa aji lah ayyadahu min ghairi junne digdaya tanpa aji iki sing ndi ya iki Esai. oh niki apa menang tanpa bola Mas wa azzahu iki Jangel. digdaya tanpa aji ya iso ayyadahu iku mang ya wis kuno lah ringkese wong Jawa kowe enak gak usah kola-kola wong Jawa Ya, makanya Kanjeng Nabi ngepas nih wong Jawa, Pak. jangan-jangan Jawa Iya, jangan-jangan asline Kanjeng Lah, Nabi. asline, Ruwe iki wong asline. Jawa, Pak. lho ana wong Arab kok senenge semedi ayo iku wong endi Ayo. kok iso kan gak mulai umur 40 mulai enom Kanjeng Nabi wis kenal perdagangan angger Ramadan wis nyepi Kanjeng Nabi kok ana wong Arab senengane nyepi jane wong Arab tenan apa wong Jawa Jawa Mas aku yakin Kanjeng Nabi Jawa Biasanya nih gua. heeh Ayo. iya Jawa Jawa apa Jawa? Jawa yang Jawa ya iso mergo Jawa iku dek Kanjeng Nabi Jawa Keturunan Jawa lho, Bapak. turunan Jawa iku. Dadi gawe gak masuk iku keturunan Arab. Min ghairi asyiratin kelawan tanpa atau saking tanpa keluarga. Ae maksudnya jamaatin sekumpulan orang yu asyiruna kang ngancani sapa jamaah. Seserabungan sapa jamaah huteng man bal balik binasrillahi kelawan pertolongane Gusti Allah. Wis sangke grup dheweane. Heeh. Ngono. Dadi nyetre gak usah gawe grup. Tapi lek nukang ya gawe grup, Pak. Dhewean bongko. Bongko nukang dhewe. Enakan ana kanca. Mangan nek koncone lumayan. Heeh. Kancane sego ngene kan. Wal maqalatul khamisatu dadi ringkes wong Jawa. Apa Mang Mas? Sugih tanpa bondo, digdaya tanpa aji, miwah wami pasrah. Tebih nah tuh sugih tebih. Karo Tebih tanpa ajrih. oh. Sambel tanpa Sambel tanpa lembut. Wah, itu sudah lombok. Adus tanpa goblok. Wah, iku keren kapan apa ngono kuwi. Moco. Ora teles. Dibakar ora kobong. Wis seger tanpa adus ngono Wih, ajine. telek gitu. Suci tanpa wudu. Mesti ya. Iku sik bener sih. Sik ana benere. Lah iya to, Pak. Ayammu. Moco. Moco tanpa melek. Lho, ngono kuwi lho. Apa kuwi? Embuh. Kanjeng Rama. Wal maqalatul khamisatu wal isuran utawi maqalah ingkang kaping 5 lan 20. Berarti kalih dasa gangsal. Iku ruwiya dipun riwayataken ana apa sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kharaja niku medal sapa Kanjeng Nabi data yaumin suatu hari. Ala ashabihi ing atase sahabat-sahabate. Jadi serawung sahabate. Faqala terus ngendika sapa Kanjeng Nabi, "Kaifa asbahtum?" Cek anu ning Kanjeng Nabi. Kok njanur gunung moro-moro kaifa asbahtum. Nyapa do isu-isuan? Kaifa, heeh. Bagaimana keadaan asbahtum mlebu waktu isuk sapa sira? Ai maksude dakhaltum mlebu sira fi waqti subahi ing dalem waktu isuk. Faqalu terus Iki terjemahe piye, Pak? masuk waktu pagi. Bagaimana kabarmu pagi ini? Oh, lho. Gitu. Jawabannya asbahna. Jawa nih. Piye kabar isuk iki rek? Iki kados diwingi jerabi akeh ngono. Lek Untung duduk sampean. Cara- ngopi. saiki piye kabarmu isuk iki? Kaya gak Nek apa jawane sing penak? sing penak cara ungkapane. Napa kabare sing penak nek Jawa?
tos melek. Ngono. Nggih, jenenge piye ngono tok jawabane. Iya tenan Pak. Ini ngono tok jawabane. Nek iki jawabane asbahna mlebu waktu isuk sapa kita mukminin. Mukminina. Ai maksude sirna dadi sapa kita? Sirna iso dadi ya. Sapa kita fi sobahi ing dalem waktu isuk mukminina iku wong-wong kang mukmin. Billahi teng Gusti Allah. Sih Jawabane kok baplek ngene to, Mas. Piye kabar musik? Alhamdulillah kan jadi sik gak ada iman ya kan jadi. Alhamdulillah. Oh, ngerti aku. Ngono. Takoni padi iki. Heeh. Yes, alhamdulillah sik iman teng Gusti Allah Gusti. Ngono. Jalla wa ala. Faqala terus Kanjeng Nabi ngendika sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma alamatu imanikum jur ma apakah alamatu imanikum utawi tondo imani sira kabeh?" Qalu jawab sapa para sahabat, "Nasbiru alal bala." Waduh. Iki mosok lek jawab bareng to, Pak. Ya mbo, ya qalu apa kok ya mereka ngono jenenge cerita. Ndak ero sapa. Iya. Mosok bareng kayak Iya. padha ya ta. Heeh. Ki sapa wong 10. Jawabane padha ya ta. Kuwi nek didetailno malah rusak iki. Enak rek pondok lho iki. Heeh. Tengku-tengku ngarepe kotakan. Iya, kan ora oke. Sing jawab ya wong sitok. Heeh. Wong situ apa gareng ngono lho. Nek bareng mosok ya kabeh murung ngucap bareng kan ngono. Iya. Paling sithik situ paling. Nah, nasbiru alal bala. Nggih, alhamdulillah niki sik saged sabar ngadepi cobaan. Maksudnya alimtihani cobaan menallahi saking Gusti Allah. Wa naskuru lan sik saged syukur kita ala rokhoi ngatasi kelapangan keadaan jembar. Maksudnya alintisai keadaan jembar fil ma'isyati ing dalem panguripan. Maksudnya mata pencaharian. Nggih alhamdulillah kerja sik enten niki nggih alhamdulillah syukur. Wa nardolan lelo kita niki lelo ridho bil qada'i kelawan keputusan Gusti Allah. Maksudnya al hukmil ilahi keputusane pangeran fi a'yanil maujudati ing dalem benda-bendane utawa ain-ainnya al maujudati pira-pira barang kang ana. Pokoke sing ana iki. Alama ing atase barang iya kang utawi a'yan alaihi iki tetep ing atase. Maksudnya nggih iman terhadap ketetapan Allah yang ada pada segala yang ada niki. Kowe gak oleh terhubung itu, Jo. Oleh mane niku minal ahwali saking pira-pira keadaan fil azali ingkang wonten teng zaman azali. Iki nek Jawa kan duwe kaya iki. Gak Zaman nek Jawa Tejo mek ngomong zaman sadurunge ana Gusti. Wah. Ya iku sing ana mung ngono tok. Nek wong iki kan enak. Zaman sadurunge ana zaman, waktu sadurunge ana waktu. Nah niku. Ketetapan niku tetep ilal abadi sampai selawase. Faqala terus ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, antumul mukminuna haqqo. Wis, berarti top nek ngono. Ngono ya jawabane. Antum utawi sira kabeh al mukminuna yaiku wong kang iman haqqon kelawan tenanan. Maksudnya imanan kelawan iman mutabikon kang cocok lil waqi'i teng faktane. Teng kahanane. Wa rabbil ka'bati demi pangerane Ka'bah. Al wawu ta wawu teng mriku lil qasam, kang qasam. Titik. Niki asline biasanya qasam kan didhisikno. Niki qasame di karene. derek mburi. Wa rabbil ka'bati antumul mu'minuna haqqan. Kala ngendika ba'dul arifin sapa sebagian tiang ingkang arif kenal teng Gusti Allah as-sabru utawi sabar niku talatu maqamatin wonten 3 tingkat, wonten 3 makom. Setunggal tarkus syakwa ninggalno sambat. Woro-woro ning kene. Woro. Hah? Woro-woro ya. Iya, Wahyalan utawi niku syakwa. Wahya kok wahya. tarku. Oh iya mergo iya tarkune dianggap salah satu makomat itu Mas kan muannas. Jadi dianggap muannas. Mergo ngerinci salah satu niku. Darajatut tabi'in adalah derajatnya orang-orang yang tabi'in. Yang ikut. Nomor kali ar-ridho bil makdur. Lelo. Ridho bil makduri kelawan perkara sing sampun dipun takdir. Nah niki bahasa sing rada repot. Kudu digenahne. Nek takdir niku sing pun kedaden. Nek sik dereng. Belum masih. Sik rahasia, Pak. Sik rahasia. Dadi nek wis ana arane
misalnya wong pedot, tapi wis pedot gak dadi nikah itu takdir. Nek belum ngono. Wah wis takdir ya berarti wis kedaden ngono. Soale nek teng Al-Qur'an wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika taqdirul azizil alim. Niku sing dipredikati kelawan takdir nek teng Qur'an niku perkara-perkara sing pun terprogram. Kaya dene matahari, bulan, lintang mlakune ngoten niku. Niku sing wis Kayak mbek mau. Alhamdulillah Nabi seiman. ngene. Napa? Sudah masuk takdir. Nggih, pada waktu itu. Jawabannya para sahabat kok. Nggih, pada waktu itu. Kan wis sik ngrasa iman mau. Kan sudah alhamdulillah masih dikasih iman. Nah, pasca detik setelah itu kan kita ndak tahu mendetik ganti ya. Nah, ini gak kena sok yes niku. Wahyalan utawi ar-ridho bil maqdur niku darajatuz zahidin. Derajate tiyang kang zuhud. Zuhud nek biasa nerjemah mboten seneng dunya. Senangnya terhadap dunia itu tidak mengalahkan senangnya dia terhadap hal-hal yang ukhrawi, yang spiritual, yang sifatnya lebih substansial ngoten niku. Biasa wae. Biasa wae. Boleh, apakah bisa saja orang itu kaya? Bisa saja kayak Syekh Abu Hasan Asyadili sugi-sugi sufi. Kanjeng Nabi pola. Ya Sayyidina Utsman Mas. Ya, mosok gak zahid. Lah iya. Nah iya. Nah, Abu Bakar ae kalah. Jawabannya gampang lek ndelok ngono ki, Pak. Sugih kok gak pelit ya berarti masuk. Sugih pelit. Sugih pelit. Akeh tunggale. Dengan ya maklum Mas. Nek sugih pelit iku maklum, soalnya duwe dhek. Wis kere. Pelit. Heeh. Tansaya, Pak. Lho. Tansaya wajar malah. Iya malah gak duwe ya. Iya. Apa yang diwehne? Iya, nek sugih pelit gak wajar. Masalah ngene, Pak, lek wong sugih mung nyuguhi kopi, Pak, kuwi ora patek pantes. Heeh. Tapi lek wong kere mung nyuguhi kopi iku pantes, Pak. Pantes. Pantes. Golek pantese kan. Iya. Berarti kudune lek wong sugih iki ya cara nyuguhi ya arak sak galon. Arak sing regane 19 juta. Iya, sing ngono-ngono kuwi lah. Minuman mewah. Pantes. Pantes. Whisky ngono sing umur-umur. Lah carane padha karo nggawe tempe lho diitek-itek. Umure berang tahun. Ya gitulah kira-kira. Soale iki masalah rasa, dadi ya kula mboten saged ndak ro. Tawakal ki piye? Piye Mas tawakal? Sabar piye? Iku empuk. Ya tawakal mu isine sabar, syukur, wis kuwi to. Lha piye? Terus mari ngono apa nek ngarane iku? Jarene iki gak enek wong sabar ya. Sing enek nyabar-nyabarno. Iya kabeh, Pak. Heeh, wong kuat ki gak ikhlas enek. iki ya ora enek. Ngeklasno. Ngono. Sakjane iki Lek wis dadi biasa, kan yo ikhlas dhewe. Ora enek mesti wong kok gak ikhlasan, ora mungkin mesti enek siji hal atau dua hal sing ikhlas itu mesti enek. Contohnya nyocot. Ikhlas ngising. Ya. Wis ikhlas men. Nah, terus wal mahabbatu sing nomor 3, derajat nomor 3 cinta. Waduh, lil ibtilai kanggo diuji. Lah iki seneng kok dicoba. Seneng dicoba. Ya dia seneng, Pak. Seneng ya dia, Pak. Coba piye? Lha bedine dicoba iya. Nek pancen sugih kali kire niku ujian Gusti. Panjenengan uji mawon kula kelahan sugih. Kula siap pontang-panting sih ya. Diantem tenan ning motor. Kaya iya sak iya. Nek wanita ya apa-apa mbek Gusti Allah akate. Wahya lan utawi al mahabbah lil ibtila ning seneng diuji niki darajatus siddiqin, tingkatan wong kang tenanan. Oh, Abu Bakar. Nggih, as-siddiqin. Fa fil hadisi moko iku ing dalam hadis utawi lafat ubudillah nyembah sira Allah teng Gusti Allah. Iya bener ya. Ala ridho ing atase rasa ridho. Jadi nyembah niku kelawan rasa ridho. Maksudnya gak kepeksa. Tapi aku nek terus terang aku kepeksa. Tapi nek mboten mergo tresno ya moh Mas. Nek wong disuguhi pecel, dhek seneng pecel terus dintekno. Aku salat iki mergo pangeran, Pak. Ya gak iso lek gak mergo pangeran. Lah iya, Pak. Kan gak iso lek gak mergo pangeran. Lah mergo sapa jale? Lah iya kuwi. Walaupun ning jerone wis surat marit lah.
Budale iki paling kan mergo pangeran. Tapi dasare tre gak seneng, Mas. Dasare Iya gak seneng aku jane. Lah nek ana pecel, iku terus terang poso Ramadan barang wabot. Cara duduk Gusti Allah sing ngongkon moh. Lah iya. Tenan iki. Ana wong sugih pecel, seneng pecel, dintekno. Lah wajar ya. Iya. Tapi nek disugi pecel dhek posisi gak seneng pecel, alergi tapi tetep dintekno. Mergo apa? Mergo sing ngekeki. Ayo sing ngekeki. Ngono lho, Mas. Yo. Nah, iku balu luar Sing binasa. dodol lah sapa. Pak Ilham stati Fabiadihi. Ndak masuk. Pak Ilham stati moko lamun Tas. Pak Ilham tas stati moko lamun ora mampu sira fafis sabri moko iku ing dalem sabar. Alamat takro ing atase barang takro kang ora seneng sira ing mah iku utawi khairun katsirun kebaikan ingkang kathah. Wis nyabar-nyabarno iku mang wis kusnudone engke ana apike ngono wae. Gak ono sing gak kecewa. Ning donya wis panggonane. Apa wong kok kongkon rabi? Ya mergo ben ngrasakno tenanane urip iku lho, Mas. Lek gak rabi teori tok wis lho. Ben sabar. Teori tok ngono. Ternyata loh kok gak padha karo kancane. Jadi kancane iki ngono karo bojone. Ya aku kok biasa ae. Engko bener ngono. Tibake wah tadi kongkon beda ya. Heeh, kan beda. Pun wal maqalatus sadisatu wal isyrun wallahu a'lam bissawab bisiril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.